rumah bukan kantor. Rame-rame iki 10.000 papat kuwi. Monggo, monggo. Rame-rame. Mas. Oke. Mas. Ya. Dicepane nang anang iso. Iya iki. Iki besar 10.000. Ya plastike. Murah Bu. Tolong, tolong. Eh. Tuku kue tuku. Lala kesana kan, wong libat toh. Sana kan utangku rame wih rame. Aman oleh Bu. Aman. Aman. Bayar. Borong. Yang pas lagi ana tukang masalahnya. Yo kamu oleh kon Mbak Putin nah. Mbak Putin. Ah. Sing geger. Pasene rame-rame sebab. Apa rame iki rame. Laris-laris wi, laris titik. Bayi ke Bu. Enak banget kok kelindengin ini.